Haji Basir Indah Jaya Paving. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Eko nggih mugi-mugi tansah pinayungan rahmating Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nggih sugeng makarya. Nggih, matur sembah nuwun Pak Haji Basir. Mer Jangan. iya. Bulanan opo kok sama selendiki teri tau. Gandeng karo Mas Gandis Mas Gandul. Agar toko ngurangi ya Dajjal situ apa buat suasana ini gembira. Ini perdana ya Mas. Perdana. Ketemu ya, kenalan dulu Mas. Oke, aku lihat bajunya ini semlohe. Kok iso semlohe? Semak menarik dan aduhai. Aku nek ndelok bodine ngene iki kaya apa? Bodine pembarong. Kok so bareng lho. Nyalon. Sopane Ponorogo terus kok pembarong iki lho. Saya gandul. Iya. Gandul tok lho nggih. Gandel apa nih sing gandel Mas? Kamu ditambahi gandul loro tak gandul-gandul. Gandul. Kula gandes. Ya, enggih. Gandes niku ganteng tur pantes. Gandul ngenten artine. Apa Mas? Gan niku juragan, dul niku gundul. Senengane antre kali. Sing gundul apa nih Mas? Aku tak sepil lho. Lah moyak iki tak apa? Ya sampeyan dikepung nih nama saya. Namanya siapa, Dik? Nama saya Mary. Ngapa lah bemo ngono kowe? Aku nerone karo kowe nerone. Mary Mas. Oh, Mary. Iya. Rumahnya mana, Mbak? Rumahnya mana? Rumah saya Tulungagung. Tolong aku. Iki kulino ngombe susu kae lho, Mas. Apa? Komilan krokodil toge. Susu impor ke luar negeri. Ya ora yo lokal wae. Tapi tulisannya kok Inggris. Kowi sapi, milki susu, krokodil boyo forget lali. Terus? Jadi iki ngombe susu sapi boyo lali. Ana omongane rada ngene iki. Mau. Tolong aku. Ini tembangannya ya apik, jogetannya ya apik. Niki. Waswa. Aku pengen jajal Mary nganggo gagrak Tulungagung jalanan tembangnya pundutane Mbak Kunarsih. Sambil Siap. ya gilo Mas. Oke. Sik dijajal dhisik no, aku pengen jajal dirimu. Ya. Jajal apa nih lho, Mas? Suarane. Suarane. Kowe bapak nih, Mas. Tukang ngecot. Wah, aku kok kegambui ta, Mas? Aku kok sebagai nyumat kembang api. Mbak bener tak disuruh. Ayo ya, sudah gelo. Ning endi nggaku Lumayan ora? Lincah, Pak, lincah. Loh, nganti coplok tapi. dia susu Mas. Mbak muni aku lihat klambi. Ora aku jujur. Arep Ya ora apa-apa kok kuwi masuk kanggo kesehatan. arep pambine. Enggak apa-apa kuwi yang penting. Pak Sehat 5 sempurna ditambah susu. Susu yang paling baik adalah susu ASI. Air susu ibu. Tur mergo sehat mergo dilindungi BH. Apa kuwi? Ben gak hoyak. Untuk badan hukum. Aku ora bener kok Mas tapi iki. Kembengan maksudnya. Iki kowe ngerti sebabnya apa kok Mbak Mary koyo ngene? Mergo senggahan anyar. Klerono JB. JB nyapa? Senggahan iso sogrok kering-kering lho iso dadi hoyak kabeh. Iki sing lagi viral. Oh, sing viral kuwi. Bari iki kok usaha-usaha sektor. Oke. Jadi Terus ya Mas, gelo, yang ini pundutan saka kanca-kanca bola streaming. Ya, monggo, terus ya.
Iramane kurang siral Mas. Meni kurang keringetan nek ngene. Neng ngomong. Lo. Kurang bing. Bawa to Mas. Betul. Iya. Ya apa to? Lu aku iso wedi yo. Ayo, lagi Mas, sing lagi. Yo. Yo. Kayak Sarah Mas. Bon. Sampe ngaku dodok bareng. Jakane kebayake nek ucul. Ngamati Pak, ngamati. Ora masalah. Kalian menika nggih sendratari hebat loh Mas Gandes menika.